seminggu saurunge acara aku sowan maneh ana ing pondok pesantren Miftahus Salam. Babakan napa, Mak? Genahne, Nduk. Pesertane pira lan sak panunggalane ya karo Gus Yusuf kuwi oyang-oyong ngalor ngidul ngono. Nah, rikala samono aku teko kene bar magrib, Mbah Yai Takim mentas ngibadah salat ngasar. Mas Yoga kula kok gadah angen-angen haul para leluhur wonten ing benda mriki. Ngono, Mak. Nduk. Lah pripun? Nah, pas magrib aku panggih karo Pak sinten sing omahe niki lho, kanan niki lho. Nah. Pak Mat. Nah. Pak Mat iki kaya apal nek aku dalang. Mas Yoga tasik dalang lho, tasik Pak nek ditanggap aku ya ngono. Lah kala mben kok mboten siyos mriki. Anu Pak nika kanca-kanca pun Jawa duit rikala semanten. Pun Jawa duit gak patek percaya karo barokah niku pun angel kula ngoten. Banjur piye, Mak? Banjur ngene, Nduk. Lah umpami wayangan pripun Mas ya? Lho, kula niki siap mawon ning kula piyambak. Nek kula piyambak niku enten napa mboten wonten niku genah sami nawatona sendika dawuh karo Mbah Yai. Lah ya ngono to, Nduk. Heeh. Sabanjure langsung digrabyuk Nduk aku. Wah, diruangkul jan kaya pacare kan, Nduk. Sabanjure ngebatah magrib panggih kelawan Mbah Yai Takim dos pundi menawi wayangan. Mbah Yai Takim telepon. Wayang kok telepon. Lah zaman saiki lho, Nduk. Telepon Pak MC. Pak MC kok sinten? Pak Katam. Nah niku. Langsung meluncur badhe magrib. Pripun Mbah kados ngenten iki kahanane. Nggih monggo-monggo. Katepaan benjing niku kula kempal kalih kanca-kanca pengrawit, Pak. Lah, lak ya pas neh to, Nduk. Heeh. Mutara ya wis ginaris kan, Nduk. Kridane manungsa tan bisa bedah kodrating Gusti. Nah. Masa umpama aku endo ki ya tetep dadi kok, Nduk. Ngono, Mak. Ya muga-muga awake dhewe khususé Mbah Yai Takim sak keluarga tangga teparo kelawan kadang-kadang pengrawit waranggana lan sedayanipun mugi-mugi tansah pinaringan dirga yuswa panjang umur berkah rejeki kang turah mlawah. Amin ya rabbal alamin, Mak. Nduk, matur suwun uga kelawan para-para ingkang wis abiyatu. Sound system saking pundi Mas niki, Mas? Dung Walo. Novanada uga di live streaming, Nduk. Wah, aku angger ngene iki mesti lali ya, Nduk. Wayangan nang ndi iki mesti ora tak sebut kaya ngono, Mak. Nduk, wong aku ki pancen sik kaya mbahku, Nduk, ora njowo live streaming. Wong wedok kuwi aku rung Jawa, Nduk, tenan. Streaminge ana pira, Mak? Ana loro. Sing siji saking lokal Ngawi, channelnya napa, Pak? Vanida. Malik Ngawi official. Manjih. Niki live streaming kanthi TikTok napa YouTube? YouTube. Wah, jane TikTok nonton di give pause, Pak, jenengan. Ning kudu koprol. Manjih. Sing angka kalih niki saking Rau Bojonegoro. Nah, niki channel jenengan Tasik Satria Laras nih kok Pak Tris. Dalem Lumintu channel, Nduk. Lumintu channel ki jan nderekne awake dhewe teko ngendi-ngendi. Wah, teko Ngerambe, teko Sine, teko Sawu Karangjati, wah teko ndi-ndi, Nduk, teko Pangkur. Pangkur kuwi 3 tahun iki rutin awake dhewe terus lho, Nduk, tengahan. Ngono, Mak. Ben 17 Agustus mesti awake dhewe. Sebabe nek nanggap pakdeku kelarangan. Nanggap ponakane.
Miring ya, Mak. Ora mung miring,